Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya sinambi pinarak kali martika sinarep cakra ningrat campur sari puspitana wonten Dik Ida Lala Lintang. Ida Lala. Oh, Mbak Lala. Anggur ora majnun ra apa-apa, diundang Laila ra apa-apa. Oke, terima kasih banyak. Suaranya bagus sekali, Pak Igin. Lho, niku pripun? Niku dedengkote campur sari, Nduk. Ki mbiyen Kowe urung ana campur Jas ya, Mas, sari ya. iki, Aku biyen jadi Mbak Ida minder nih campur kayak gini, sari Mas. sik ngono. Nah, ngendikane Mas Cake urung ana campur sari Mbak Ida Lala ki yo wis dodol. Dodol swara. Oh, heeh. Coba karo Mbak Putri, Mbak Indri, Mbak Lila karo Mbak Melani. Lila ki le dandan wis mau jam 3:30. Karo live streaming. Cek paripurna ya, Mas ya. Dikira maine bar magrib lho. Ayo, Nak. Itu saking semangatnya loh, Mas. Iya, tadi. karena ben maksimal untuk make Iya, up. betul. Make up. Make up. Make up. Saiki make up itu streaming ngono. Mendoakan De Izam. Oh, muga-muga dadi bocah sing soleh. Amin. Pangestunipun. Lagune yo alamate anak Anak soleh. Dek Lintang tengah sini, Dek Lintang. Oh iya. Iya. Luar biasa Iya. ya, Mas. Cakraningrat ada solawatannya. Oh, Cakraningrat. Langgam tayub. Ala Indri ki padha ae. Piye to iki, piye to iki? Jarane tengah ngluyur ae. Bocah kok lalinan. Wong papat. Remote iki batune iki wis ora konek karo
Wis ketok moto papat tinggal tengah ndek ro. Coba Ndri omong Ndri mendoakan apa Ndri karo Kurang Dik? cas ngene iki Mas. Nah, Eh. iya. Pripun, Pak? Nggih. Pak Igit ngantek ora konsen. Mbak Indri kurang dicas. Mendoakan apa karo Dik Izam? Nggih, semoga Dek Iza menjadi anak yang soleh, Amin. berbakti, cerdas, Amin. pintar, Amin. tambah semoga cita-citanya tercapai. Amin. Semoga jadi bocah cerdas ora lalinan ya. Ayo Mbak Putri, Mbak Putri. Doake apa dulu? Ngangge pantun nggih, Pak. Oke. Sing ngajari mesti Mas Bagus iki mau. Pak. Mboten. Pantune piye Mbak Putri? Godhong pandan kecemplung banyu. Semoga Dek Izam sekeluarga sehat dan bahagia selalu. Amin. Sing kenong wis tau. Pancen sing kenong lambene elek. Tepat niku, Pak. Betul niku, Pak. Ganti iki Mbak Melani. Ayo Mel. Tuku pentol ning Kutha Semarang. Oh Mas Mondol. Ayo apa. Biasa mawon nggih, Pak. Ya biasa. Ora nggo ndok. Nggih, mugi-mugi tansah sehat selalu. Amin. Amin. Cita-citanya tercapai. Nggih. Sapa? Dik sapa jenenge? Dek Izam. Iya. Nggih. Jajare Mbak Lila. Ya, Lil. Alumnus UNES. Nggih, mugi-mugi Dek Izam rezekinipun lumintu. Amin. Sehat jiwa raga, bahagia selalu. Amin. Ayo Mas Doyik ngucapin apa Mas Doyik? Ngeluh, Pak. Lah mau ki lagu sore-sore Doyik wis kene. Oh, alah ki mau jebule ana rejene. Mulane kok rondok seliring-seliring piye ngono. Ngece. Kuwi campur sarine kesaing karo nggonmu iki. Dadi muni ngono kuwi dadi. Nggih, Pak. Wingi regane diduni ya, Pak. Ayo jelas tapi kene lho, Mas. Ya son rezeki ana sing ngatur kan. Sing ngatur ya sing nanggap-nanggap iku. Pancen iya. Ya. Nggih. Aja lali tanggal 31 Januari Jo. Oh, Di Taman Budaya Sambungan ada pentas musik sambungan. Oke, Pak. Ono band. Pun kula woro-woro teng kanca-kanca. Iya. Jogja mau rombongan Pak Igit 31 Januari. Iya. Coba kayak apa? Lagune Alamate Anak Soleh. Yo.
nuwun perkara lagon sambung nggen gara-gara mbacutke lakon sik ya nok tak derekke mak. Rikat lampahe ring rata tanampara prapteng sukuning harga eram tumingaling pakwana srine dendeng saengga praja bumyung kang pradangga besekan kang janma wah jletheng resna kakangku Kyai Werkudara piye kena ngapa lakune dadak nganggo mandeg mongko goleki jlamprong durung ketemu durung lega rasane atiku yen durung ketemu adhiku lanang Madukara. Kyai Werkudara, piye? Sumurupa pun Kakang Dwarawati iki jejere wong tuwa mung nganggo ngilmu titen. Ngilmu titen sing kepiye? Adimu Harjuna lunga makaping-kaping kuwi gampang digoleki waton nganggo petungan nganggo tengeran. Sing dikarepake piye? Tetembungan telung perkara siji Nadiwiku Haldaka loro payukatiuping rana telu wanita dinuling krama. Wah, lagi pisan iki aku krungu. Yen goleki jlamprong pathokane ana telu. Nadiwiku Haldaka kuwi apa tegese? Nadiwiku Haldaka kuwi Brahmana Haldaka gunung. Adimu Harjuna kae lamun ana kabar kang sumebar ana Brahmana kang linuwih nadyan mapan ana pucuking gunung ya ing kono dununge Janaka awit nyecep kawruhe sang Brahmana kang linuwih mau. Payo katiuping rana tegese piye? Ngendi wae pendak-pendak ana kraman banjur sirep kraman kuwi mau Janaka sing paring tetulung. Mergo adimu Madukara kae seneng paring tetulung.
Kang pungkasan wanita dinuluing krama. Pendak-pendak ana wong wadon kang Sulistyeng warni, ya ing kono adimu Janaka dununge. Petungan telung perkara kuwi mau kira-kira Janaka mapan ana ngendi? Isih sinengker dening jagat. Yai Sensaki. Wonten dawuh, Bapak Prabu. Angger Gatotkaca Kakang Anoman. Wonten dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Lon-lonan laku mengulon muga-muga enggal ana tandha-tandha tengara pinanggih lawan Kyai Harjuna. Soroting pandam sumul amadang yudra pasaran menami wadon murni